Mas Tempe. Ayo kok, ayo kok. Awas kok. Iya. Ayo sabet no pecut samanten Mas. Ora ayo Wira. Yo. Oh. Minggir rombak, Mbak. Ayo. Mbah Wati. Ayo Mbak Wati. Mbah Wati. Ayo. Paimo pletre. Paimo. Ayo lo bagus. Sinar budaya. Ayo. Agus tuh sama Agus. Hei ho hei. Ya. Lakok. Tanggale. Ya. Mbah Wati isiyo. Ayo Bali ayo. Ayo Mbak Wati. Rotok semingke Mbak Wati. Ayo. Kucingnya suwi ndak metu wong Rosok aku kabeh balut sarta ototku Mas Giro. Keri kabeh. Ayo le. Kucingnya suwi ndak pentas Mas Tempe. Ayo. Apa kane pe? Ayo. Saiki landongane. Landongane. Rigo. Ayo. Ayo ku. Ayo landongane ku. Yo iki lho Mas. Alam sinte ora dadi ngopo maneh. Ayo tokno katiasa mule ger ayo. Ayo. Ya iki lho para blondong-blondonge Mbak Glondon. Ayo. Blondonge Mbak Glondon iki. Selamat. Ayo Mbak. Ayo. Tanganmu kok kasar Rahmat. Ayo Mbak. Janganlah. Ayo. Ayo. Kowe sing metu Mas. Bos Ayo tawur. Ayo Mat. Mas Didi. Ayo tok no peco sama Deman boy. Ayo. Ora kresek. Memblaker. Belakar kadang guntur. Nangge Kyai Kusaka pecut Kyai Samandiman man wae. Ayo Deko. Ayo jalan.
ayo ko deko. Sopo iki? Anake Pak Heru. Iki drondonge Pak Heru Bimaya. Iki drondonge Pak Heru. Pak Heru bilane kok ayo Aska. Bar iki gek naburine Kak kowe Kak. Ayo Kak, ayo Pak Do. Ayo. Ayo, iki. Saingan gurih ayo siji Ron. Sapa iki? Pepeti abang iki. Ayo Riko. Iya lah. Kok awas go. Saiki kowe ora cilik nek go. Wis gedhe. Ayo Kak, ayo awas kowe. Aku ora iso muni nyeung iki. Ayo Bimaya. Ayo, iki sapa iki Pak Eko? Bob. Pecut sama demanmu Pak Heru Bimaya. Ayo, selamat. Ayo Mat. Aku gogek ayan dene suarane guntur kan Pak Heri. Ayo. Triadi budaya Jos. Triadi budaya oke Jos. Moga-moga tanggapane terus ya. Amin Rut. Moga Agustusan yo muni Pak Tris. Ya Pak Josis. Yo. Ora peduli Panggah Harsanas budal. Pokoknya Panggah. Yo. Panggah timbang. Ayo. Sing berpopo. Mas Hadi tegese kelas tegese kas nyanto sandi setya budya pangekesik tur angkara. Bakarji, ayo matur nuwun rawuhipun Bakarji. Ayo. Ayo.
wis kepara nyata para wadya mangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni triyadi budaya cancut tali wanda ambangun budaya wis kepara nyata para wadya mangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni triyadi budaya cancut tali wanda ambangun budaya Ayo bapak gandul diterke Egal bali popo Sembang libur sini warga dibantuki mengko bengi meneh Bosoni Masni ayo panu kowe ambek endino boleh nyapa to bosoni ayo aku nyuwun bali aku nyuwun pamit paman butuh ayo apa bos nih kowe iki dumateng para dulur-dulur sedaya sampun ngatur jenengan mangke dalu ayo paguyuban triyadi budaya wonten panjenengan Bapak Heri Cahyono ingkang tasih sambut dulur kesuwen mangke dalu triyadi budaya dipun sambut malih monggo sebut tayang mangke dalu matur nuwun oh rame rame padha rame yo bocah cilik padha rame yo ayo yo niki sugeng sonten sugeng kebagian mangke dalu atur gunging panyuwun dumateng BWS Audio Profesional lan ugi donatur kegiatan wonten siang punika. Kepareng kawula nyuwun pamit sugeng kondur sugeng pemain mangke dalu matur nuwun. Ayo.